More tekan bagus iku limo dikamal terus sifat more tekan bagus iku limo dikamal jagaan saking guru awp totoran kaping papat hormat guru ne ping limo dongaken kebagusane kaping papat hormat gurune ping limo dongaken kebagusane sifate ingkang bagus iku limo dikamal terus sifate ingkang bagus iku limo dikamal terus kang diin iku husnudhani marang guru tingkah lakune Oh, small.
lakone marang guru. Tingkah lakone Allahumma sholli ala Muhammad.